Relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Ah, sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu, Ah, bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Lah, Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Bucange. Luar biasa. Niki channelipun tirik-tirik ingkang ingkang napa niku lab niki. Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan, nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbeleh pitu niku lima, nek mbeleh sapi niku cahe wonten pitu. Beleh pitu ya apa? Mbeleh sapi. Beleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kamisosolen. Beleh Iki ana sapi. sebabe. Engkeki kopi telat ya. Beleh sapi cacahe pitu. Cacahe pitu. Ben taun lho, Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap, Pak. Wayang karo mbeleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis to Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk wayangan wis to tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah mudar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa ya? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing siji mboten urip. Mboten kobong, coret, coret. Apa? Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, Mulih kon turun jaba karo Bu Asih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane iki kok. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Astabrata Media. Ya, dadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar lewat channel YouTube channel dhewe-dhewe. YouTube, nggih. Ah, alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Heeh. Yo iki Dik Pripun? Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yuk beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo, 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 ayo. Ah, wa syukurillah. Hebat. Lah. Wingi nubruk raine ning pletot lho wingi. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus? Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus? Improne iki sok. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Impron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman ngomong iki lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho lho. Jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kondar gombe kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kuwi. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Heeh. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken, ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ah, ya toh, ya toh, ya toh, ya toh. Awas lho, awas lho, awas. Awas lho polahane lho, polahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Mm. Oh. Wes, Lah kaya Monggo patung ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. kaya patung sapi son ageng. lho. saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe Hei! mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya, Dik, nak sepurane. Kuwalik cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepuro marang sliramu lho. Ngono. Luputmu, Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi, bener kuwi. Sing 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 tuwek akeh salahe, sing nom jaluk sangune. Nah, Nggo duit ora? Mah biar we lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior, apalagi sampean ini gareng wis lama, wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho, wis peng bolak-balik ketemu, enek peng 5 ya toh. Setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan, nek kamangka wong bar nyangoni aku iki rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Mudya. Nyangone awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho? Ah, bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu, ndak boleh. Seneni, Nduk, seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono, Mas. Eh. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah, jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kuwi dintekne bah ora, bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki Rungono, lelaki. Mas. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis seneni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah, Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh, Pak De. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brukne wong wedok? Eh, Duitmu sapa sing apa ya ngomong? mbok brukne wong wedok? Alah, bayarane mbah ngono iki. Ngomong bayarane ora, ndak ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean Jadi nek gratis. nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Dalem. Ah, kuwi lho. Nah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal faidin. Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Eh, Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi lebaran. sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Iya. Ngono. Terus, terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya Anu aku dhisik. nduk, kowe. Nanti ganti-gantian peran, Iya. tapi aku dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Dik Niken anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-ijol. Nanti dijol-jol. Ada Peran aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no, Hei. Punya apa? Punya apa toh, Ken? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. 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 Ah, Ya. nganggo kudung, kudung, kudung. Oh, pakai jilbab. Jilbab kamu. Iya. Yo, yo. Selendangnya. Jilbatan Lah, sik. Jilbaban copot. Lah. Alah. Ini simer-simer loh. Nah, Di simer-simer. tahun 2024 simer-simer. Simer, simer. Iya. Kamu tahu gak Simer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja to, Nduk. Kok Kaya. baunya badek toh Badek rambutnya. itu. Eh, Ini ndak keramas. kamu sih, itu gimbal. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Oh. Ampun. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing jejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu ah, itu Ini ya. karetnya. Ujung-ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput, jamput. Wah, dah jan. Ideh dayune. Ya Allah, Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampang tambah. Monggo ingkang badhe ngersakaken Oh, gampang. Gratis ongkir. Kir-kir. Sik, ah. Kamu ndak bawa kipas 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 gitu biar cantik? Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbokku dadi genggek ngene. Hei! Eh, genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene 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 kene. Eh, duduk sini, duduk sini, duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar kok malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo, Rita, lek gelem jajal to sebulan kok, lek nganu wis dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku. Ayo anu wae, ketoprakan tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Malah, masa Ramadan enek ketoprak? Ramadan Jawa iki. Heeh. Wah, iki. Wah, Pak Ne. Apa, Bune? Ki wis Lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pak Ne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lah ki lho anake dhewe wis Lho, teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Iya. Lho, nduk niki, nduk niki, tolong nduk. Ya. Kene kene, Nduk. Aku to. Heeh no. Oh ya, aku to. Heeh. Oh, aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. Meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Ayo. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Iki tak dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik, bacok wong engko. Assalamualaikum, Bunda, Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ah, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Oh, Minal aidin Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku njaluk sing ngapura ya. Weh, Eh, kok malah curhat ning kene. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Oh, sikut ngono. Bapak, Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya, Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cup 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 cup. Sini sini sini, sungkem sungkem sini. Hei! Bapak jahat. Bapak jahat. Nggak asik. Iya, kok gak asik. Wis wis salim bapake wis sungkem ah, wis. Loh, kok ndak dicium? Lho kok Eh, kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. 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 Nangis wae nangis ora apa-apa, haru, haru, haru. Rupane rupane Bu. Surga di telapak Pak kaki. kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem, sungkem. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Rong saliman kok lagi Oh, anu wis nyerah. iya. Salim sih. Bu. Ah, oke. Nyuwun Iya, Dok. sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Dar. Aku ndak ndek salah mbak Ibu nggarai. Ya ampun, ibu nangis ya Allah, Ya. Nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu, ibu nangis diusapi, diusapi. Lah wis gah gah. Gah. Napa ini? Aku mau nang ngene iki dadi ibuke Oh, ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. minta jadi apa? Aku dadi Aku anak, sama anak. iki bapak ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku Bapak. Aku Sama anak sih ya. anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya. Dalan sih. Aku anak karo ibu. Modar-modar wong loro. Oke. Tedok, tedok. Gentung. Bu, Piye, sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana sih? Anak ora apa-apa. Ibu, Dalem, anakku. Mie, Bu. Ket biyen Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Tuh. Hey hey ho ho hey ho hey ho ho hey ho hey hey ho ho ho. Tanpa waton Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa zidni amalan sholihah. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa zidni amalan sholihah. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asya ibadarati anta layati alabi ya ulailal Ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan puji paring pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan yen wengine tanpa petungan rino wengine tanpa petungan. Duh bala kanca priya wanita aja mengaji syariat bloko gur pintar dongeng nulis lan maca tembe murine bakal sengsara tembe murine bakal sengsara. Sajane uga hakikate rasane, ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asami qadrati anta dayani rabbal alamin, ya uhailal judi karomi, ya uhailal judi karomi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Leren dhisik sawetara ya, Nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya. Anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebiya. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kafling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras, Kecamatan Prambon, Kadipaten Nganjuk. Sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman, disingkat Asta Brata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Ah, tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal yo, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene yo, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat, tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ingapuran saling memaafkan nglebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wah jan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumung iki isih Sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Asta Brata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Asta Brata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho lho piye ta? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa ra kelingan taun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine masku. Rabine masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to nak, ya nyampa tamu ngalor kidul karo wedok. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa yang ngon? Minggat ora? Ora minggat balang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo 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 yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Heeh. Kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa iya? Tak suwun taki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Kembali ke benang merah, didongake ya nok muga-muga sak rampunge adicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih Kalisa saka Gudha lan pangerencana tansah manggiha kabagyan kabegjan lan katentreman.